Make the look out.
Aku tambah ayo. Elah, soalnya
gara-gara aku mah bingung ngipi petak awak gitu. Lo kok bisa ngipi petak aku lho? Aku mah bingung ya, ngipi petak awakmu. Awakmu itu ngipi ku, oh why lho? Takoni janan dikak maur. Kok ngerti saya aku iki sapa yu? Alah. Taune lakune wong desa iki. Yo. Kang. Muni-muni wong desa dibatan karo biyen. Klemben-klemben roti-roti, biyen-biyen, saiki-saiki. Duh, aduh, soro ngomong mbek awakmu. Heh, kandhane awakmu. Sebeda keadaane, sik guru ketemu apik, nggih. Ora aja pesan-pesan ngomong kahanan, Kang. Aja ngomong-ngomong keadaan. Lek keadaanku api, aku gak cekel polisi. Lek apik meneh, aku iso dadi penggedene copet. Lah lek awakmu dadi juragan rasa, ket ben golek utis ae. Alah, kir. Nak ngomong kok aja dhuwur-dhuwur. Nak awak dhewe iki ditakdir dadi wong cilik lho, kir. Masih obah, blundung, jungkel, tetep ae dadi wong cilik, kir. Tapi nak awak dhewe iki ditakdir dadi wong gedhe. Masih meneng, tetep ae dadi wong gedhe. Gak ngono to, Kang? Aduh, bu nih. Sampai ini lho, malah aku nang Surabaya 10-an tahun kok pancet aja goblok ke bu. Hei, kok malah ngecungel wong loro ija itu nang di alah, tak kok ija mana ada nih kang? iya, timbang supek kau tolong, adus lho adus? Iya, adus ayus bu, budal bu ya kan, sih nang di gawa kir, tak tinggal sih, dodol rosokan ya nang di? Yo nang kono nang bakul rasa, mosok nang DTC. Lah kebet kono. Yo kan tak dirasi mrono terus mrono. Oh iya, lah pintune nang ngarep kok. Yo kan liwat kono kok salangane liwat kono yo kan. Barange cak kene Bu ya. Yo sikine akeh. Oh, Lek budal sik ya. Iya. Kita gandeng lo bojone kok. Yo tak gandeng. Sing peserat ta? Kium. Ijae iki lagi adus.
paling enteni aku. Mosok oh, oh, ngene. Iya, lho kan. Yo kan? Iya. Iya ketokane. Mari kramas. Mari kramas, mesti wangi. Oh, wangi paling. Wangi. Mosok. Ya, Bos. Wangi apa itu? Eh? Wangi ne apa? Tetap amis. Lho. Kok jadi matam, Mas? Mas ayo Mas Baker, ana wong kok kelon. Eh, Rek. Kelon nama-nama negara melar. Bukan yang larang apa gak, tapi kan juga aturan. Kaya kon ngerti aturan ae. Aturan iku, Cak. Kono gunane lek gak dilakoni, bener apa gak? Bener. Buktine apa? Kok ngerti? Sing gawe aturan iku sapa? Gak ngerti. Kon kabeh ngerti? Sing ngelanggar aturan iku sapa? Jaluri. Dipanel padha goblok nang rija. Sing gawe aturan iku wong penggede. Sing ngelanggar iku wong penggede. Oh. Contone korupsi. Oh. Tak tinggal. Iya. Yeah.